Nyambut gawe niku ibadah, Pak. Jadi wong nyambut gawe kok gengsi niku berarti gengsi karo ibadah. Nyambut gawe niku ibadah. Sapa wonge kesel ning wektu awan krana nyambut gawe ning wektu isuk niku dosane di ngapura karo Allah. Jadi aja gengsi karo nyambut gawe niku ganjarane gedhe. Kanjeng Nabi niku nate cara bahasa sekarang dukani sahabat mergo enten sahabat iki isuk wis budal nyambut gawe. Padahal waktu niku sahabat niku sami ngaji. Kuwi piye to? Isuk kancane ngaji kok budal ning sawah. Kanjeng Nabi dawuh aja ngono. Wong kuwi budal ning sawah diniati nyambut gawe krana Allah golekne nafkah keluargane, kuwi ganjarane padha karo jihad fisabilillah. Nyambut gawe iki penting, tapi nyambut gawe iki gak ana hubungane karo rezeki. Nyambut gawe niku perintah Allah, rezeki niku jatah kok Allah. Disamane nek nyambut gawe aja niat golek rezeki. Mergo rezeki iki jatah. Rezeki niku takdir. Innallaha qaddara maqadiral khalaiq qabla yakhluqas samawati wal ard bi 50 alfasanah. 50.000 tahun sebelum Allah menjadikan langit dan bumi, takdir sugih karo melarat wis enek ning kono. Dinyambut gawe niku perintah, sugih niku jatah. Padha karo sampean diundang genduren iki lho, aja niat golek berkat, berkat niku jatah. Ning ndi Kang genduren nyapa ben oleh berkat? Oh, pekok kuwi jenenge. Berkat kuwi jatah, urung sampean teko iki berkate wis enek. Undangannya 50 kilo lek gawe kilo swidak. Jadi sama nyambut gawe kok niat golek rezeki, nyambut gawe niat nuruti perintah Gusti. Selesai wis. Nek sugih wis enek tulisane ning kono yu. Hei. Wong lek ning kono tulisane sugih ra iso melarat, lek tulisane melarat gak iso. Wong lek kadung tulisane ning kono KEK RR. Usangnya nyambutnya kayak apa ya panggahke. Jadi sampean ki lek nyambut gawe niatono ibadah. Ngono lho, genduren kok niat golek berkat. Berkat ki genah oleh kok. Lek ora iso nyang genduren ora usah susah. Ya Allah sikilku kecekluk. Iki engko gak entuk berkat lek pancen jatah dititipne kancane. Ya ora. Ngono lho. Nyambut gawe iki ibadah, sugih niku jatah. Nomor loro sugih ki potongan. Wong lek ora potongan sugih kon sugih angel. Wong lek ora potongan sugih dijak numpak mobil AC ya mabuk. Tumpak ning mobil AC Jambon Ponorogo lho, tumpak ning Innova terbaru mabuk ping 12 kok. Mbok tumpakne pikep le Ponorogo Madiun iki malah ora mabuk, malah ngadeg karo nampek angin. Pancen balungan kere ya. Lho wong lek ora potongan sugih kupinge dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mbok dikai biting kok malah garing. Kuwi jenenge kuping kere ngono kuwi. Tukokne anggur sak kilo 20.000 ora doyan kok. Mbok ditukokne juwet iki lho malah seneng. Kuwi jenenge ilat kere. Pun nyambut damel nggih. Nyambut gawe niku penting tenan. Para hadirin, kalau kita bicara haul berarti kita bicara banyak hal. Kalau kita bicara haul satu berarti kita bicara kecintaan kula karo panjenengan dateng ulama. Karena haul niku memperingati dina sedone ulama niku jenenge haul. Dadi lek ulama kiai iki jenenge haul. Lek duduk kiai aja haul. Lek duduk kiai apa? Pendaan. Dadi lek kiai iki haul. Lek duduk kiai apa jenenge? Lek ning Blitar jenenge pengeling-eling. Nah ini gini nopo pendaan, pendake, jadi lek duduk kiai, pendake ngono, wakile Pak Bupati barang ki ojo haul,
duduk kiai. Pak Camat barang ya pendake. Ngono. Wong duduk kiai, khaul iki tekane kiai, ngoten lho. Sing biasa-biasa lungguh-lungguh lesehan kae. Heeh, pendake. Dalem lho niku anu wis kadung dadi hake kiai, dadi wong mulya iki lek sedo diperingati jenenge khaul. Nggih, nek wong nyanyak yo aul. Karena apa ngeten? Orang yang dikhauli itu adalah orang yang punya prestasi. Mungkin dawa ceritanya. Jadi kalau kita bicara haul itu termasuk bicara prestasi. Ngoten. Yang pertama kalau kita bicara haul berarti kita bicara kecintaan dhateng ulama. Kula karo panjenengan perlu membangun kecintaan dhateng ulama. Makhluke Allah teng dhuwur bumi niki sing mulya namung kalih. Setelah Kanjeng Nabi. Fi hadzal zaman manusia sing paling mulya namung kalih, siji wong tuane dhewe-dhewe, nomor loro ulama, nomor loro kiai. Wong tuwa jenengan itu istimewa. Mergo Kanjeng Nabi memberi penghargaan ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah dideleh nang ridhone wong tuwa, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Sehebat apapun anak lek wong tuwa gak lila, Allah melu gak lila. Sampai jadi wong pinter gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. Awake dhewe dadi wong pinter gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lila, Allah melu mboten lila kok. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, tapi wong tua lila, Allah melu lila. Lho ampuh lho wong tua ini. Sampe dadi wong ahli sedekah, donyane entek ge bangun masjid, ge bangun TPQ, madrasah diniyah, pesantren, ge santunan cah yatim, janda miskin, ahli sedekah, wong tuwek gak lila, Allah melu mboten lila. Mending nukane cenil bapak ibuke entek 2.500, bapak ibuke lila, Allah melu entek uripe manusa cekel wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, lek wong tua gak lila, Allah melu mboten lila. Mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lila, Allah melu. Sama ini ahli ibadah, sholat gak tahu gak jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, ahli ibadah, buatuke ngecap ireng susun 28, poso sunah tandangi, poso wajib tandangi, pendak Senin ajek nyenen, pendak Kemis ajek Kemis. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, wong tua gak lila, demi Allah, Allah melu mboten. Pengen bukti, kalangan pesantren mesti kenal karo jenenge sahabate Nabi jenenge Alqamah. Sahabate Kanjeng Nabi meh kepleset mergo nyapa tau gelakne ibuke. Di donya iki sing paling ampuh iki tenan wong tuane dhewe-dhewe. Nduk, sampeyan tak peseni sok lek rabi aja golek gantenge, Nduk, golek ridane wong tuwek. Awakmu duwe pacar jenenge Solikin. Awakmu kadung janji sehidup semati karo Solikin, tapi lek bapak ibumu gak lila, aja kok terus Nduk. Mergo lek bapak ibumu gak lila, Allah melu gak lila. Lek Allah gak lila, kowe lek terus rabi karo Solikin gak nek barokahe. Bapak ibumu gak cocok karo Solikin, tapi cocok karo Solekan. Milih Solekan, Nduk, milih Solekan. Karena nyapa lek wong tuamu lila, Allah melu ngono lho. Ngono iki terus muni lho, tapi Solekan mboten patek ganteng lho Pak Lukman. Heleh, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Lho, jadi wong teng donya ki sing paling ampuh wong tuane dhewe-dhewe iki tenan, Pak. Lho mergo nyapa? Mergo sampean ki dadi wong tuwek uripe mek entek kok ngurusi anak. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne anak. Apa to kok sing gak kok wehne lek urusan anak? Anak njaluk motor, tukokne, njaluk mobil, tukokne, njaluk omah, gawekne, njaluk sawah, kok wehne lek urusan anak. Lek perlu nyawa lek sing njaluk anak, kok wehne kok.
Tangga kula niki winginane anake wedok mati nangis Pak bapake seminggu. Kula entuk rong dina takziah Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Pak Lukman estu cara nyawa kena dijolne tak ijolne nyawa kula. Dan kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Tak elus dodoku subhanallah. Wong tuwek iki lek urusan anak nyawa diwehne. Sampeyan yu lek anakmu lara gak mari-mari wani ngijolne penyakit sampean. Ya Rob, lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula ten kula. Ampun anak kula sing lara ben kula sing lara. Wi wani awakmu lek urusan anak. Nggih napa nggih? Apa gak kawene nang anak yu, Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang aku ora ngerti. Wis sing rawuh iki sing dhewe wong tuwek tulung diopeni sing apik. Donya iki sing paling ampuh siji wong tuweke dhewe-dhewe. Aja gampang gelakne lek wong tuwek gelo Allah melu. Nomor loro aja pelit karo wong tuwek, aja hitung-hitung. Sampeyan lek hitung-hitung karo wong tuwek Allah gendhen hitung-hitung. Sampeyan lek karo wong tuwek los, Allah los karo sampeyan. Lek pengen sugih sing rawuh rene apika karo wong tuane dhewe-dhewe, lumana karo wong tuane dhewe-dhewe. Lek sampeyan gak hitung-hitung, Allah gak hitung-hitung. Lho tenan, tapi lek sampeyan hitung-hitung, Allah yo gendhen hitung-hitung karo sampeyan. Lho kok enek lho anak omahe sanding karo wong tuwek, malah ra tahu masak. Bedino sarapan gini mboke. Enek wong model ngene iki enek. Wonge teko yoan. Lungguh ning Paseban. Lho main sanding karo wong tuwek kok malah bedino sarapan gini mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok dikane sing lanang. Woh, kere uripe kuwi engko. Wonge teko iki. Ketoke lesehan ning petengan kono ketoke. Lho tenan. Yo. Iki nggo mulih pengajian, mbok iki parani to sesuk-esuk parani. Mbok, mulai sesuk listrik sing bayari aku. Lho iya nek sampean pengen sugih, Mbok, listrik rasa mikir pejare anakmu. Mbok, sampean iki sak wulan beras entek pira to? 20 kilo ton, mulai sesuk aku sing bayari 20 kilo sing nukokne. Terus bumbune entek pira to, Mbok? Alah paling ya sak wulan entek 400, apa jari aku, Mbok? Mbok, sesuk melu warisan. Aja melu sitok, melu 5, sing bayari aku. Engko lek nampa warisan peken. Oh anak kok pelit men karo wong tuweke. Minggu iso KE KRR. Dongke sing beneh karo para tuwa wong tuwa. Ngono lho. Bu, Ramadan sok diparani mboke, Mbok. Ora usah mikir buka karo sahur, tak keri kok jare anakmu. Sok mben lebaran iki meja sakmene kae aku sing nyukupi jajane. Mbok, sampean sok lebaran klambine 3 setel, Pak, sampean 3 setel. Nyo iki 10 juta ge persiapan lebaran. Wer. Aku erung tahu kok. 10 juta to urung. Lho tenang. Wong ning alam donya sing paling ampuh wong tuane dhewe-dhewe. Kula wis gak ndek wong tuwa, duwene mek maratuwa sitok ndil. Omah kula gandeng karo maratuwa, gandeng-deng. Lah kula biasa lek mulih ngaji ngeten iki kan digawani berkat. Ning kene apa kiai mulih ngaji ora tau digawani berkat? Lho, lek ora tau aja kok taokne, lek ora usum aja kok usumne. Pancen siji daerah siji kok. Aku biasa lek mulih ngaji kan digawani berkat. Ngono iki mulih jam pinten mawon bojo kula tak omongi, "Pake sampean paringi. Bapak Sari bene sandingno engko lek tangi ben didahar." Mek gara-gara pendak entuk berkat didom karo maratuwa, ya Allah, undangan ngaji ki ra pedhot tak mongi, Pak. Sampeyan ngundang aku mulut tahun ngarep meh entek. Mergo nyapa beneh karo maratuwane. Mula wong-wong lek ngundang ngaji aku gawani berkat ra tau sitok, mesti loro. Anu Pak Lukman gawan ana loro sing sitok ben dikekne maratuwane, ngono. Lho tapi ning Jambon ra usum ya apesku ki nggo.
Uang sing paling ampuh teng alam donya iki siji wong tuane dhewe-dhewe, nomor kalih ulama. Ulama itu manusia yang paling istimewa di atas bumi ini, Pak. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh, Allah iki mulyakne ulama. Para manusa mulyakno ulama, mergo ulama ki wong mulya sing dimulyakne Allah. Saking mulyane ulama sampai Kanjeng Nabi dawuh mautul alim mautul alam. Sedone ulama, sedone kiai niku dukane alam, Pak. Mekah itu tidak pernah hujan deras, Pak. Begitu Mbah Maimun sedo hujan deras, Pak. Alam ikut berduka. Kalau kagungan guru namanya Al-Maghfurlah Mbah Yai Abdul Malik bin Iksan, putrane Syekh Iksan, muallif Sirajut Talibin. Sedo, Pak, pagi jam 6 disarekne jam 11, di bawah matahari itu ada mendung membentuk cincin, Pak. Lah mendung niku nutupi matahari. Jadi jenazah dikeluarkan itu ndak panas sama sekali. Seakan alam ikut berduka. Hari ini jenengan ketik teng Google wonten. Terus kiai kula niki sedo niku ning isore matahari niku ada mendung berbentuk cincin. Niki nutupi matahari ngene. Sehingga nalikane jenazah dibeto teng makbarah, masyaallah, mboten panas sama sekali, Pak. Lho pancen sedone kiai, sedone ulama niku dukane alam. Dadi teng donya iki ulama niku hebat. Lah nyapa ulama niku hebat? Nggih mergo awake dhewe iki ning donya butuh ulama, ning akhirat butuh ulama, ning alam kubur butuh ulama, ning akhirat butuh ulama. Kula karo panjenengan iki urip ning donya misine mek sitok ibadah. Lah ibadah niku butuh syarat kalih, Pak. Siji ikhlas, nomor loro kudu cocok karo tata carane Kanjeng Nabi. Niku teng kitab Bajuri. Lah awake dhewe iki piye ampre ibadah awake dhewe cocok karo Kanjeng Nabi? Sitok manut ulama. Lha mula lek ngono awake dhewe ning donya iki butuh ulama karena awake dhewe niku ngibadah niku kudu cocok karo Kanjeng Nabi carane. Lek ora cocok mboten saged. Lah ampre cocok piye? Ya melu ulama no. Wong ulama iki warasatul ambiya. Jadi ulama itu manusia hebat teng donya niki, Pak. Jadi manusia sing paling mulia di atas bumi iki wong tuane dhewe-dhewe, nomor loro kiai, nomor loro ulama. Krana kiai ning donya kita butuhkan. Ning akhirat. Sok lek wis kiamat. Awake dhewe butuh kiai napa mboten? Sok awake dhewe iki ning akhirat butuh kiai, Pak. Ning akhirat iki butuh ulama, Pak. Mergo tidak ada perjalanan panjang ngalahnya akhirat, tidak ada perjalanan panas ngalahnya akhirat, tidak ada perjalanan lelah ngalahnya akhirat, tidak ada perjalanan berdesak-desakan ngalahnya akhirat. Jenengan tak jamin nek ning akhirat budal dhewe gak teko nggen sampean. Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah, sok ning akhirat kuwi sing kena dijaluki nunut ki telu. Sing iso nyafaati awake dhewe iki telu, siji ambiya, tsummal ulama, sing nomor kalih ulama. Lho sampean iki ziarah Wali Songo kira-kira budal dhewe teko nggen apa mboten, Bu? Mboten, sampean iki ziarah Wali Songo ora teko nggen. Lha sampean iki lho tenan saiki budal haji ora melu KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Oh, kesasar-sasar sampean. Padahal ning Mekah Madinah mek 6 juta wong, tapi sampean butuh ditulungi orang, butuh enek sing nuntun. Oh jenengan ngendangi dulu ning rumah sakit Karangmenjangan. Mek dikai alamat tok ning lantai 2, ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono ora takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit sampean. Lho lah besok ning akhirat wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Jambon. Lho lek sampean budal dhewe gak teko nggen sampean. Awake dhewe sok ning akhirat iki butuh disafaati, ditulungi karo kiai, karo niki sing dawuh Kanjeng Nabi, Pak. Mula kadang enek wong kok muni aku gak NU-NU-an, aku gak torekoh-torekohan. Sampeyan torekoh iki melu ulama, titik. Sampeyan torekoh iki melu ulama. Mergo nyapa? Yuhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'amman ahabba.
sok ning akhirat ki wong dikumpulne karo sing didemeni. Lah sampean iki lek demen karo ulama, sok ning kono petuk karo ulama. Lah sampean iki lek demen karo artis ning kono sok petuk ora teko nggen mergo awakmu ning kono dikai alamat palsu. Akhirnya ning kono mek kemana di mana ora teko nggen. Mula jangan katakan dak NU-NU-an, katakan dak torekoh-torekohan, kaya iso budal dhewe nang kono. Sampeyan nek demen karo selebritis ora teko nggen. Mergo sampeyan ning kono mek dijak maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho lek maju lek mundur sampean lungguh ning kono kok maju mundur ora bingungne kancane iki. Lek maju lek mundur kok cantik ya pekok kuwi. Wong kula iki biasa lek ngaji kan nek kipas angine biasae siji daerah siji kok. Lho nggih. Dadi awake dhewe iki ning donya butuh ulama, nang akhirat butuh ulama. Besok niku teng akhirat enten tiyang niku badhe digiring mlebu mlebu neraka. Allah pirsa ditakoni kat dalem Gusti arep ning ndi teng neraka. Sik aja susu rene sik. Enten apa Gusti? Jajal takonono biyen nalikane ning donya tau ndak pisan ning ngaji karo ulama. Lek muni ngaji cancelen batalno. Mergo barokah tau ngaji karo ulama. Kang dalem malaikat sampean biyen ning donya tau pisan ning ngaji karo ulama. Mboten. Balik dateng Allah. Piye kan mboten nate Gusti? Sing nomor loro jagal takonon. Tau ndak biyen nalikane uripe ning donya pisane mangan sak majelis karo ulama. Lek muni tau batalno mergo tau mangan sak majelis karo ulama. Kang, sampean biyen ning donya tau pisane mangan sak majelis karo ulama? Mboten. Piye malaikat? Mboten Gusti. Sing nomor 3 jajal takonono. Tau ndak nalikane uripe pisane biyen ning donya salaman karo ulama? Lek tau batalno. Mergo sapa wonge tau salaman karo ulama berarti tau salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ditakoni, Kang, sampean biyen ning donya tau pisane salaman karo ulama karo kiai? Mboten. Beh nemen kowe iki. Akhire piye malaikat? Mboten nate Gusti. Wis takonono sing terakhir. Sapa jenenge? Engko lek jenenge padha karo jenenge ulama, cancelen. Batalno dhek mlebu neraka. Mergo duwe jeneng padha karo jenenge ulama. Akhire ditakoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Duh. Kok jenengmu Jansen iki piye maknane? Nalikane ibu meteng kula niku nyidam karo jajan. Bedina nukoni jajan. Karo jajan ki suweneng. Mula kula lahir dijenengne Jansen, artine karo jajan seneng. Di wong-wong saiki lek jeneng anak kan ngoten niku. Mergo bapake sopir, terus anake lahir lanang dijenengne Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake krana pas babaran ning ngarep TV, anake lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi, artine nonton. Lah niki jenenge Jansen. Akhire karo malaikat digoleki kiai iki sing jenenge Jansen. Ulama sing jenenge Jansen mboten panggih. Akhire diaturne Allah, piye malaikat mboten enten Gusti. Lek mung goleki ning di teng Timur Tengah, lek mung goleki ning di teng Afrika, lek mung goleki ning di teng Eropa. Kono lho, budal ning Asia Tenggara kono. Enek negara jenenge Indonesia kuwi mayoritas pemeluke muslim. Golek ana kiai ning kono sing jenenge Jansen. Goleki, Pak. Akhirnya enten kiai namine Mbah Yai Hashim Asy'ari, Mbah Yai Bisri Samsuri, Mbah Yai Wahab Hasbullah. Enten kiai namine Mbah Yai Muhayyad, Mbah Yai Hamim Jazuli, Mbah Yai Iksan, Mbah Yai Dalan, Mbah Yai Abdul Karim. Goleki mboten enten.
Piye malaikat? Mboten enten Gusti. Lah kowe lek goleki kiai gede-gede. Kiai goleki kiai ampuh-ampuh. Golekno kiai sing ecek-ecek iki lho, kiai ceketer. Aja sing ampuh. Enten Gusti niku elek-eleke kiai. Namine Kiai Lukman. Akhirnya digolek ni jeneng sing jenengi padha karo kiai mboten enten. Akhirnya dituntun karo malaikat, dilebokne neraka. Meh mlebu neraka, ditimbali karo Allah. Katrene enten apa Gusti batalno mlebu neraka, batalno. Lho, pripun Gusti? Tibane bocah kuwi duwe kanca, sing kancane iki demen karo kiai. Mek duwe kanca, kancane demen karo kiai, disyafaati karo kiai besok mlebu swarga. Lah jenengan ku melu tarekah ora trimo demen. Ora trimo punya nama sama. Sampeyan iki melu tarekah berarti melu ki. Insyaallah ning akhirat awake dhewe disyafaati karo kiai. Melu tarekah terus. Ora wis seruh iki lho. Dawah. Wis seruh iki lho. Sapa sing muni dawah iki? Wis seruh. Jane lek tiba tenan ya klejingan. Bu, nderek kiai nggih. Lho tenan, Pak. Kula iki gak wani gak melu NU, tenan, Pak. Apa to sing arep tak banggakne iki lho? Sampeyan arep banggakne salat, wong salat ya wis kaya ngene kok. Wong dhuwit 20.000 digoleki ra temu, mbasa salat kelingan ngono lho. Golek dhuwit 20 ora temu, akhire salat zuhur maca Fatihah waladhdallin. Lah kok kelingan tak gawe tuku pindang ya kemo. Arep banggakne sedekah ya sedekah bolo-boloan. Mriki pendak malam Jumat yasinan. Bar yasinan disukani maem nggih. Bar yasinan jenengan pernah ngeteri tangga kiwa tengen. Sing sampean teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni ngene, Bu, griyong niku mboten diteri to, kono lho ora tau ngeteri rene. Wis to demeno karo kiai, demeno karo ulama. Tenan, Pak. Aku ki wis bangga aku dadi santri tenan. Mergo nyapa aku iso mek mek gondelan sarunge ulama, sarunge kiai. Lek ngandal iki wah masyaallah. Tenan. Sampai enek kirik iki jenenge kitmir, sok iso mlebu neraka. Mergo nyapa kipas angine teko. Alah. Oh. Sok-sok neh pun ngantos disindir nggih. Dadi ndang disiapne. Iki kipas angin apa kitiran iki? Kok kaya kitiran ngono. Ora teko kene iki berarti kitiran iki. Wes nyawang aku. Anak wong ngeteri kipas nuju nyawang wong ngeteri kipas. Ngono kuwi jenenge selingkuh. Besok niku enek kirik namine kitmir niku mlebu neraka, mlebu swarga, Pak. Mergo nyapa melu kiai jenenge Ashabul Kahfi. Dadi besok enek kirik lho mlebu swarga mergo melu kiai. Kuwi kirik. Diomongi kok mek menteleng. Lah jenengan melu tarekah kulo melu kiai. Masyaallah, mulya awake dhewe melu kiai niku. Dadi ning donya butuh kiai, ning akhirat ya butuh kiai. Mergo awake dhewe iki besok dikumpulne karo wong sing didemeni, sampean demen karo kiai, sok kumpul karo kiai. Sampean demen karo ulama, sampean sok kumpul karo ulama. Mula Kanjeng Nabi dawuh anta ma'aman ahbabta, kowe sok ning akhirat dikumpulne karo sing kok demeni. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Ning donya butuh ulama, ning akhirat butuh ulama. Ternyata nang swarga iki ya butuh ulama, Pak. Besok niku teng swarga enten silaturahim.
Jadi pendak dina Setu niku anak silaturahim teng wong tuwane. Pendak dina Ahad wong tuwane silaturahim teng putrane iki teng swarga. Pendak dina Senin niku santri silaturahim teng kiai ini. Pendak dina Selasa kiai niku silaturahim geni santrine. Pendak dina Rebo umat niku silaturahim teng nabine. Pendak dina Kemis nabine iki silaturahim ning umate. Lah pendak dina Jumat kita itu nanti di surga bersama-sama silaturahim datang Allah. Jadi pendak dina Jumat sok manusa kita swarga ketemu karo Allah. Lah wonten sunggaling dawuh nalikane Allah ki ketemu kalih kula panjenengan teng swarga, yang pertama kali didhawuhi Allah ki ngeten, piye ning swarga penak apa ora? Allah dawuh ngeten, piye ning swarga penak apa? Lah wong-wong iki nek sing wani matur. Gak wani, akhirnya njawili Gus yen. Gus sampeyan sing matur. Aku gak penak, aku duduk kiai. Aku mek staf ahli. Akhirnya sing wani matur, Kiai, nggih Gusti, Dadi awake dhewe iki butuh karo ulama sampai besok teko akhirat, sampai teko swargane Allah. Mula kula karo panjenengan harus membangun mahabbah, kecintaan datang ulama, datang kiai. Awake dhewe malam hari ini hadir dalam haul. Muga-muga awake dhewe disyafaati kalih Syekh Abdul Qadir Jailani. Muga-muga awake dhewe disyafaati kalih Mbah Yai Ahmad Jazuli Muhayyad. Beliau seorang ulama. Jadi yang pertama kalau kita bicara haul, berarti kita bicara kecintaan datang ulama, kecintaan datang kiai. Yang kedua, kalau kita bicara haul berarti kita bicara kematian. Karena apa? Haul niku memperingati dino sedane kiai. Itu jenis haul. Nah kalau kita bicara kematian, ada satu hal yang harus kita pahami, bahwa manusia niku diciptakan oleh Allah menjadi makhluk yang abadi. Taman kudeling Pak. Manusia itu tibane sekali hidup dia akan hidup terus. Manusia niku mboten iso mati. Lah winginane teng Jambon enten wong mati lho Pak Lukman niku lek cara Kanjeng Nabi mboten mati tapi pindah. Jadi mati iki istilah pindahe wong Jambon, tekan Jambon pindah nang alam barzah niku jenenge mati. Lek wong iki panggah urip. Buktine jenengan lek liwat kuburan karo Kanjeng Nabi diperintah kongkon nuluk salam. Assalamualaikum ya ahla diyar, assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahikun. Lho lek awake dhewe liwat kuburan kok nuluk salam, berarti sing teng kuburan niku urip napa mati Bu? Oh, ora patek kompak. Gus yen wau ajeng pidato niku uluk salam teng jenengan, berarti jenengan urip napa mati? Urip. Krana jenengan urip, Gus yen niku lho pidato uluk salam teng jenengan. Mula redaksi hadis setelahnya, kowe iki lek liwat kuburan uluk salam. Sing kok uluki salam kenal ora kenal, salammu panggah dijawab. Lho berarti wong ning alam kubur ki iso jawab. Lho lek ngono urip. Mula cok enek to musala niki teng Ponorogo pujian buanter pendak malam Jumat ali kubur balinang. Lek mulih ki berarti urip apa mati? Sampai bar pengajian pra yo mulih. Innalillahi. Bu. Ngene iki lek ra kulino dikir ngono kuwi. Mula dikir iki mula sampean kon mau torekoh ben ngulinakne di mesti listrik mati ki yo innalillahi wa inna ilaihi rajiun malah musuh murup bareng ya melu torekoh iki kon ngulinakne di listrik mati ki innalillahi wa inna ilaihi rajiun, listrik murup biar alhamdulillah. Ora kulino ya apa diomongi tanggane mati anu mati lho yo mati ngarep mangan nek ora kulino maca bismillah ya ora maca. Dikai kotakan dibuka cocok kentaki uwat bar ya ora alhamdulillah malah ha pedes mergo ora kulino kuwi
Nggih napa nggih? Dikulinakne arep numpak sepeda motor maca bismillah, mudhun ke sepeda motor alhamdulillah. Dikulinakne. Bu. Arep maem maca bismillah bar maem alhamdulillah. Dikulinakne. Dikulinakne zikir. Aja gelem zikir lek nek lindu tok. Nek enek lindu sak jam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Lindune kalem zikire kalem la ilaha illallah. Lha kok lindune mandek-mandek ta? Bareng ngono teko yo teko lindune la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Yo ngene iki dikulinakne to. Arep ngumpuli sing wedok barang minimal maca bismillah, dikulinakne iki ibadah. Aja dibaukakne kuat. Bar yo ora alhamdulillah malah buayake diungkek enak tenan. Ki wong apa iki aku. Sing wedok yo ngono ora kulino zikir, enak enak, sesuk neh ya oke. Wayahe sesuk neh ya insya mula kon melu tarekah kon ngulinakne. Lah niki sing dadi kiai ngapunten, zikir iki ditata pisan. Pomo kelingan. Bar salat ki maca tasbih ping 33. Subhanallah, subhanallah. Tahmid ping 33. Alhamdulillah, alhamdulillah. Takbir ping 33. Allahu akbar, Allahu akbar. Niku lek maca diterampilne pisan. Aja apik awale tok bar ilang. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bar pisan wis. Sing dadi kiai musala masjid ora usah kesusu lek zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ngoten lho. Alhamdulillah digenahne. Eman-eman. Niku ganjarane gedhe iso ngapura dosa senajan dosane sak untuke segara. Lha kok lek maca dolah. Mula aku kadang mumet aku jek entuk 12 kok imame pindah. Lah kok tibane tak rungokne dolah. Layakno gelis. Enek kiai model ngono kuwi enek. Lho wong NU niku Mbah Yai tenan, kudune ditata tenan lho eman-eman. Wong fidaan barang ya maca kulhu iki ya ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Genah iki pertama. Suwi-suwi ya ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Aku jeneng wong NU ki karo zikir seneng, tapi kok ya ora ditata ngono lho. Yo ora usah kesusu. Ora usah kesusu. Awas lek wiritan dolah-dolah awas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ora usah kesusu. Kadang kesusu ki wong lame niku ya majais mufasil, ya rada dawa titik lah. La ilaha illallah. Wadang ora. Tak kok kono ki suarane ganti lokal lagi. Iki wiritan. Ya Allah, iki kok gara-gara lampu mati awakmu li. Ngono lho. Wes iki sing imami musala, eman-eman wektune lek kadung nandangi ditandangi sing apik pisan. Subhanallah, subhanallah, ngono lho aja ilang. Barballah. Lagi imami gak tahu kesusu, Pak. Sekalem mawon. Ngoten lho. Lah manusia ki sekali hidup dia tidak akan pernah mati, Pak. Mula teng kitab An-Nawadir didhawuhne roh niku pendak malam Jumat kembali teng keprabone.
Kalau nanti buka YouTube enek kiai muni ini ndak ada dalilnya. Teng kitab An-Nawadir iki dijelasne. Roh iki pendak malam Jumat kembali, Pak. Mula wong Jawa nggih pujian pendak malam Jumat ahli kubur bali nang niku pancen enek keterangane. Ngono ku ya nek sing ngenteni lho Pak. Yo lek ngono lek ziarah kubur aja dina Jumat. Lah nyapa salipan dalan ngono. Lambemu ngono. Wong alami beda kok iso salipan. Tenan. Mula nalikane enek wong pindah teng alam barzah, teng Jambon iki ditalkin, Pak. Ditalkin iki diwulang. Wong lek wis dipindah teng alam barzah, NU duwe tradisi talkin, Pak. Lah nyapa kok ditalkin? Mergo diurip niku. Krana sing mati iki karo Pak Mudin ki akrab, akhire Pak Mudin lek nalkin iki ya sederhana. Bro, awakmu saiki wis pindah nang alam barzah, tak omongi ya, Bro. Mari ngene awakmu ketekan malaikat loro, siji malaikat mungkar, loro malaikat nakir. Tenan awakmu rasa grogi, rasa geter, mergo malaikat loro ki padha karo awakmu. Kowe golek ditakoni sapa pangeranmu, tegas jawabane pangeran kula Allah. Lek ditakoni apa kitabmu, tegas kitab kula Al-Qur'anul Karim. Lek ditakoni sapa nabimu, tegas nabi kula Kanjeng Nabi Muhammad. Lek ditakoni sapa dulurmu, tegas dulur kula sedaya tiyang Islam. Kangge persiapan yo, Bro, kangge persiapan. Mbok menawa kowe ditakoni apa organisasimu, gak usah grogi, tegas organisasi kula Nahdlatul Ulama. Lah nyapa NU duwe tradisi nalkin, mergo wong NU ki cerdas. Lek manusa ki gak iso mati. Bahkan enten dawuh ngeten tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang sing dilakoni nang donya niku diketok ning wong sing teng alam barzah. Kalau yakin Gusti demi Allah malam hari ini al-maghfur lah Mbah Ahmad Zazuli Muhayyad pirsa lek ning kene hari ini ada khaul. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi tertulis wonten kitab namine Ar-Ruh karyane Ibnul Qayyim, Pak. Dadi wong lek wis mati niku mek pindah alam. Mereka tahu, kita tahu. Kita yang tidak tahu mereka. Mula ning NU enek tradisi tahlilan, Pak. Lah nyapa kok ditahlil? Pancen kono ki jek butuh awake dhewe. Mula Ibnu Qayyim dawuh wonten kitab Ar-Ruh halaman 92 lek mboten salah. Wa qad yang qati'u anhu al-'adzab bi du'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qira'atin tasilu ilai. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane nalikane ning donya siji didongakne. Nomor loro disedakoi. Nomor telu dijaluk ning ngapura. Nomor papat lek durung kaji amanahno kaji. Nomor 5 wacakno ayat Quran utawa zikir sing ganjarane kok kirim ning ngene sing wis pindah ning alam barzah. Lah didongakne disedakoi, dijaluk ning ngapura, diwacakne ayat Quran, diwacakne zikir iki lek ning Ponorogo jenenge clear, Pak, dalilan tahlilan. Niki sing dawuh Ibnu Qayyim. Seorang ulama besar sing sering kali gegondelan wong Wahabi. Tapi mereka ndak tahu. Jadi Ibnu Qayyim iki ya tahlilan. Lho tenan, Pak. Didongakne, disedakoi ning kene yasinan enek mangane apa oya. Enek mangane apa oya. Kene enek wong kelametan apa oya. Kok iso lho slametan jere gak enek dalile. Wong mati ki dilereni siksane nalikane disedakoi, dijaluk ning ngapura. Mula tahlilan enek Allahumma ighfir lahu, Allahumma ausil, Allahumma taqabbal wa ausil sababa jami'a ma qara'nahu. Gusti niki sedaya ganjarane jenengan. Lho ngono lho, Pak. Mula kula pesen jenengan nyelameti wong mati kok aja diwatesi. Kadang wong Ponorogo ki nyelameti mek 7 dina 40 nyatus. Pendak pisan, pendak pindho nyewu. Mulai wis nyewu ki terus muni entek slametane. Bar 1000 terusno 1075. 1250. Mula tradisine kiai jenenge haul. Dadi haul niki enek tahlile. Iso ning kono ki dilereni siksane. Mula lek enek wong kok gak melu tahlilan, kuwi mentala karo wong tuane sing pun sedo, Pak. Nih, sing durung melu tahlilan melu wong. Karena apa? Tahlilan itu mendoakan orang yang sudah meninggal. Dan ini Ibnu Qayyim dawuh, siksane iso dilereni, Pak. Kok tahlilan? Wonten kitab karyane Syihabuddin Al-Qalyubi. Niku diceritakne.
enek mbok rondo niku wedok. Ora lek komuni bener apa kleru. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak umur 6 tahun karo ibuke diterene nang TPQ, bocah yatim umur 6 tahun diterene nang TPQ. Teko TPQ karo gurune diwulang pertama kali kon ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ayo nderekne Pak Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki langsung muni bismillahirrahmanirrahim. Enek bocah umur 6 tahun ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim, Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti rene enten apa Gusti mara ning alam barzah. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa manusa nang alam barzah kon lerek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Loh enten apa Gusti? Aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak kok duwe anak, lho kok anake ngarani aku. Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artinya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Lho anake lho ngarani aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak lek aku arep nyiksa bapake? Wong anake wis ngarani aku ki lho. Padha karo Gus Yen iki lho. Wong sak blembem wis ngrasani Gus Yen. Awakmu lek golek utangan ngene Gus Yen mesti diwehi. Gek wong sak kecamatan iku kabeh umine ngono. Ngono ki lek utangane Gus Yen lek orang wehi lak ya ora penak mergo wis kadung kondang, lek utangane Gus Yen mesti di wis kadung kondang kok. Padha karo ngene, awakmu ngundang ngaji Pak Lukman, ora kira gelem disangoni. Gue ki wis kondang, Pak Lukman ki lek ngaji gak gelem ngono ki aku ngaji disangoni apa ya penak, ora penak wis kadung kondang lek disangoni ora ya untunge kok gelem aku. Loh Allah iki wis dituduh karo si bocah kuwi lek Allah ki Maha Pengasih lagi Maha mek enek anak ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim wong tuane ning alam kubur dilereni siksane Pak. Adik wong Jambon ora enek sing kirim bismillah ora enek. Enek ye khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim. Enten apa mboten? Minimal suratul apa meneh tahlilan. Ayo terus tahlil ben sing ning alam barzah siksane dilereni. Kirim arwah barang niku penting lho Pak. Ini tradisi Nahdlatul Ulama. Mriki enten nggih kirim arwah niku lho Bu duwite diselah amplop wonten niku lho. Terus arwahe ditulis ngoten niku lho. Diceritakne Pak, ada seorang anak Sofyan bin Uyainah kuwi duwe adik misanan. Lah, bapake adik misanane niki pamane Sofyan bin Uyainah niku sedo. Anake Sofyan bin Uyainah niku cara penake gak tau nyelameti wong tuane. Akhire dalu niku mimpi petuk bapake, Pak. Jadi enek bocah gak tau nyelameti wong tuane. Dalu mimpi petuk bapake. Lho Pak Lukman kok nggih dalil mimpi to? Ibnul Qayyim niku teng kitabe kuwat dah Yai. Nggih dalil niku mimpi. Mergo ngeten lho, mati ki rena loro, siji mati nyawane dijabut, gak dibalikne, jenenge mati bablas. Jadi enek wong mati ki loro, nyawane dijabut gak dibalikne iki jenenge mati bablas. Nomor loro, mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh niku jenenge turu. Dadi wong turu niku mati. Mula dongane tangi turu nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Dongane wong tangi turu, alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu niku tibakne mati. Mula lek enek wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge mati. Mula Bu, Pak, lek ning sandingmu enek sing turu, tulung ndang bengok sing banter, iki diterusne apa diinepne? Mergo wonge mah tulung Bu lek sandingmu teklak-tekluk ndang diwacakne Yasin. Mergo kuwi wis arep
aja nek sing turu. Lah nalikane jenengan sare niku berarti jenengan sedo. Kok jenengan mimpi petuk wong sing pun sedo, berarti jenengan ketemu di alam kematian. Ngoten lho. Jenengan sare niku mati. Terus nalikane mati mimpi petuk wong sing wis mati, niku jenenge ketemu ning alam kematian. Mula nalikane jenengan mimpi wong tuane sing pun sedo seneng-seneng tenan. Nalikane jenengan mimpi wong tuane sing pun sedo kok susah tulung ndang disodakoi. Dan iki si anak mimpi petuk bapake, "Le, kowe iki karo bapak mbok aja pelit-pelit. Kowe iki lek maem lawuhmu gerih apa pindang. Lek enek kucing nang sandingmu gak ketang ndase apa buntute, sedekahno kucinge. Ganjarane niatno kangge bapak sing wis sedo. Cilik kangge awakmu le, tapi ditampa gedhe kangge bapak nang alam barzah. Taman iso mbayangne ndas gerih lho Pak, buntut gerih lho. Dipakake kucing iki lho diniati. Ganjarane kangge wong tuane sing pun sedo kaya ngono kuwi. Adekne Ponorogo iki urung enek wong slametan bleh gerih ning urung enek. Mereka yo enek sing muni slametan bid'ah. Lho iki sing dawuh Ibnu Qayyim teng kitabe kok. Lho nggih apa meneh jenengan kirim duwite 10.000 dilebokne amplop, arwahe ditulis akeh 96. Malaikat bingung ki lek ngedum piye ya. Ya tapi 10.000 tukane gerih kan ya cukup. Ya tapi lek didom wong 96 iki lho ora ya mek dilati tok. Yo ndak-ndake kirim arwah 30.000, arwahe 10. Ngono ki pantes. 10.000 sing ditulis 96. Nah tradisi-tradisi NU itu sebetulnya wis enek dalile. Lah nyapa kok kirim arwah? Pancene kono ki jek urip, ngoten lho Pak. Jadi manusia ki ndak iso mati. Sekali hidup dia hidup terus. Mula Kanjeng Nabi dawuh ju'ila lakumul abadu ilal intiqal. He, wong sing ning donya awakmu ki urip mek pindah-pindah. Kowe iki karo Allah dijadikan makhluk yang abadi, hidup mek pindah-pindah. Biyen awake dhewe urip ning alam roh pirang tahun wallahu a'lam. Mari ning alam roh dipindah ning alam kedua jeneng alam kandungan pirang tahun. Rata-rata 9 sasi 10 dina. Mari nang alam kandungan dipindah sakniki teng alam ketiga, Pak. Jenengan dados piyantun Ponorogo, kula dados piyantun Blitar. Pirang tahun awake dhewe ning alam ketiga iki. Jeng Nabi mboten memastikan, jeng Nabi mek ngarah-ngarah a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata manusa ning donya ki 60 tahun. Punjul teko 60 enek. Rata-rata manusa ki ning donya 60 sampai 70 tahun. Punjul teko 70 enek tapi titik. Rata-rata 60. Mula sing rawuh rene umure 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora sampai bodoh. Lho sakniki golek umur swidak angel kok. Ayo kabeh saiki tuku buku kosong dikai judul usia tetangga kanan kiri, catetono. Ora rata-rata ngisore swidak. Kula ki nyatet tangga kula umur 16 tahun, Nduk, kelas 2 SMA kena penyakit pengeroposan tulang, mati. Rodok dawa 31 kuli toko bangunan, rodok dawa 39 44 46 53 59 winginane mudhun neh 56. Nduk golek umur swidak angel. Awakmu ki bendina ndelok TV yu jajal selebritis ke sing umure dawa sapa? Aku ki ngitung tenan. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Aldarisma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Ustadz Zainuddin, Irina, Yana Zain, misanan kula Julia Perez. Ora enek sing dawa. Kok apal bendina ndelok TV kok. Nang kita lek kiai wiritane ya ora. Wis sampean terus jenenge Dokter Os iki. 39 Preti ndek lemu 35 garwane Najwa Shihab 48 Empok Alpa 35 ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Selebritis sing umure dawa mek sitok Mbah Surip tok. Lho nggih dadi ning donya iki awake dhewe iki rata-rata swidak. Nuwun sewu kabeh duwe HP tulung diketik usia utawa kematian usia warga negara Indonesia rata-rata kepala 4 kepala 5. Jeng Nabi biyen nek dawuh swidak hari ini apa? Mula sing 70 punjul rada hati-hati. Wis teko gapura di kuburan. Kari jonggrok netok.
Mari ning alam dunia dipindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Hari ini beliau berdua sudah berada di alam keempat. Pirang tahun ning kuburan wallahu a'lam. Sing jelas awit putrane Nabi Adam sampai hari ini urusan kuburan belum selesai. Bahkan nenek manusia ki ning alam kubur karo ning alam dunia nih dawane ning alam kubure. Imam Nawawi niki umure mek 45 tahun ning alam kubur wis 800 tahun. Imam Syafi'i iki umure mek 54 tahun ning alam kubur wis 1200 tahun, Pak. Sunan Ampel iki ning alam kubur wis sekitar 540 tahun, Pak. Donya iki dibelani kaya ngene iki tibakne. Ya Allah akeh sing wis dawa ning alam kubur, Pak. Nggih napa nggih? Dadi sok awake dhewe iki pindah ning alam kubur, Pak. Ning alam kubur pirang tahun wallahu a'lam. Mari ning alam kubur dipindah malih teng pundi? Teng padang mahsyar, Pak. Dadi sok kiamat. Donya iki dirusak karo Allah. Kabeh kullu nafsin dha'iqatul maut, kabeh mati. Sing terakhir mati, malaikat mencabut nyawa. Malaikat dalem Gusti sapa sing urung mati telas. Kari sapa kula tok. Ya wis nyawamu jabutan. Jabut piyambak. Ini terjadi kiamat. Dunia dirusak oleh Allah. Langit meleleh, matahari meleleh, gunung berterbangan, air laut tumpah. Mari dunia dirusak kabeh mati, namung Allah sing sugeng lajeng dikai udan suwene 40 dina. Setelah itu manusia dibangkitkan kembali bagi tanaman di musim semi. Tukul, tukul, tukul. Enek sing tangi alam kubur wajahnya tambah resik, tambah glowing, tambah cantik. Tergantung amali mergo ning donya blater, petuk sapa takon dhisik. Lek rewangi gampang tersenyum. Kuwi wajahe yo. Resik. Enek sing tangi ku alam kubur wajahe mencureng. Mergo lek rewang ora tau takon atik mek maido. Wisuk tangi ku alam kubur yo mencureng wajahe. Petuk sapa ora tau takon lho. Enek sing tangani tangi ku alam kubur ki mencorong, Pak. Sebagaikan walah bulan purnama emas tok ning tangane. Mergo ning donya petuk sapa ngejak salaman dhisik. Tangane sregep ge mapah Quran, sregep ge muter tasbih. Lho nggih, sregep ge berjabatan tangan. Kuwi sok tangi alam kubur mencuworong. Enek sing tangi alam kubur tangane kepleh, mergo lek rewang tukang ngentit iwak. Kuwi tangi iki ya kepleh. Hati-hati kowe. Enek sing tangi alam kubur mlaku mak jelek, jelek, jelek. Mergo sikile sregep ge jamaah, sregep ge tarekah, sregep ge khususi. Sregep ge pengajian, sregep ge silaturahim, mlakune mak jelek, jelek. Rosok enek sing mlakune iki dingklang yu karo njurit. Aduh, aduh mergo tukang melu karnaval karo joget. Wisuk yo aduh, aduh mergo joget ning isone horeg karo ho a ho. Wisuk aduh. Enek sing mlakune brangkang, enek sing mlakune nglesot. Enek sing mlakune kaya ula sur sur mergo ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang mburi sur sur. Mari ngoten dipindah teng padang mahsyar pirang tahun wallahu a'lam. Teng mriki didhawuhi Kanjeng Nabi matahari kami dari mailin kaya sak mil, Pak. Banyak orang tenggelam dengan keringatnya sendiri, panasnya luar biasa. Mari ning padang mahsyar dipindah malih teng pundi? Teng hisab ditung amali. Sing apik dilungne jenengan tampani tangan-tangan, sing elek dilungne jenengan tampani tangan kiwa. Mari gawa buku catatan amal dipindah malih teng pundi? Teng mizan. Ditimbang amale pirang tahun wallahu alam. Mari teng mizan kalih Allah terakhir kongkon nguwat nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Sing dawuh ulama sirat, sing dawuh wong Jambon siratal mus. Sing slamet bablas belok kiri, belok kanan mlebu swarga. Sing gak slamet ceblok nuju neraka. Lho lek ngono manusa ki mboten mati, mboten. Manusa ki mek pindah, Pak. Mula krana awake dhewe ki gak mati. Teng mriki kesimpulane. Urip ning donya juga ibadah. Ojo tenan. Karena apa? Perjalanan kita masih panjang. Ada 5 tempat yang akan kita lalui, alam kubur, padang mahsyar. Ditung amale, ditimbang amale kon nguwat nang jembatan. Lah 5 amal ini, 5 tempat ini butuh modal, butuh sangu sing jenenge ibadah. Wis clear lek ngono, Pak.
Lho lek ngono ibadah ki ora kangge nang donya, ngibadah ki kangge sangu lek wis mati. Ngibadah ki ora mula ngibadah ki aja kok gathukne karo donya, gak enek hubungane. Ngibadah ki kanggo sangu lek wis mati. Mula ora usah kaget sama lek ning Ponorogo enek wong lho ora tau salat. Lho kok malah sugih. Enek wong ning donya sregep salat melu toreko jenenge melarat lho ora barbar. Lho pancen ibadah ora kangge sugih, ibadah iki sangu mati. Niki perlu tak aturi teng jenengan sing melu toreko, samarku kok melu toreko gak sugih-sugih, terus leren. Lho toreko ki wiritan iki kanggo sangu lek wis dieling-eling. Ora ana hubungane karo ekonomi. Lho jenenge ning Jambon ya enek wong sregep salat duha. Nandur pari lho kancane tinggal 100 oleh sak ton. Sregep salat duha malah oleh sak kok. Lho pancen salat duha ora kangge sugih, salat duha iki kangge sangu lek wis mati. Niki perlu tak atur teng jenengan ben jenengan semangat melu toreko, ben semangat ibadah. Mergo awake dhewe iki seringkali ibadah iki digathukne karo ekonomi, gak gathuk, Pak. Ora nang hubungane. Niki perlu tak aturi teng jenengan ben ora salah paham, duwe bojo sregep jamaah melarat. Omah sebelah gak tau jamaah, selingkuh tok sugih. Akhire bojomu kok omongi walah ya, kowe iki lho sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah iki lho ora tau jamaah, selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk leren olehmu jamaah ya, selingkuh wae. Bu, ibadah ki kangge sangu lek wis mula lek dingen-ngen ibadah ki ngapunten Pak, ibadah ki gak oleh apa-apa. Ibadah ki kaya-kaya gak oleh apa-apa. Kula tak takon Bu jenengan bendina salat wajib 5 wektu ki seprono sprene, olehmu apa? Mula gak kabeh wong Ponorogo gelem salat. Mergo salat ki ning donya ndak oleh apa-apa, ndak salat yo ndak nyapa-apa. Ora lho sampean Pak, pendak Ramadan iki lho kok poso, olehmu apa? Oh, sapa muni luwe mau? Ya bener, mula gak kabeh wong Ponorogo gelem poso. Mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso yo ora nyapa-apa. Iki lho Pak. Kadang lek dingen nuwun sewu ngibadahi kaya rugi, ngapunten. Aku tak takon sing wis munggah kaji sampean kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning Ponorogo akeh. Mula gak kabeh wong sugih gelem kaji, mergo kaji ki ngentekne dhuwit, mulih kaji. Nah oleh apa? Wong kaji ki enek sing furodak niku 750 juta wong sitok, Pak. Kuwi ora mending ge tuku sawah to. Ki ning Mekah Madinah mek 18 dina. 750 juta wong sitok yuk. Tahun 2024 adik kula sak keluarga budal, wong sitok 750 juta. Adik kula niki namine Raffi Ahmad. Ora percaya gitu. Ben ora ngantuk. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta. Sekarang estimasinya jaraknya sekitar 5 sampai 7 tahun. Enek kaji jenenge reguler. Niku 1 juta antri 40 tahun. Enek kaji murah langsung budal 10 juta, langsung budal. Jenenge kaji amanah, tapi syaratnya kudu mati dhisik. Loh, pertanyaannya apa wong Jambon kok gelem haji? Karena ada keimanan, Pak. Lek hajiku ki kangge sangu lek wis mati. Wong lek ora iman karo mati, Pak, emoh ibadah. Mergo ibadah ki ning donya ndak oleh apa-apa. Arep kaji ki lho wong sak Jambon diundang jadi wali matu sapar, pira ragate kuwi. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Ben dina enek wong njaluk donga kan kabeh ngingoni karo rawon. Pira kuwi? Adik wong Jambon iki persis wong Blitar ziarah kaji sak elep, isine wong selikur sing nggawa gula mek sitok. Lho terus nyapa kok jenengan sing sugih-sugih gelem kaji? Mergo dodomu ki duwe iman. Lek kajiku ki kangge sangu lek wis mati, Pak.
Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Yo lehmu melu toreko gak diwales nang donya, tapi diwales sok lek wis mati. Jadi ibadah ning donya ki ora oleh apa-apa, pancen donya dudu panggenan piwales. Ning donya mek kon ngamal tok gak diwales, nang akhirat ki diwales tok ora kon ngamal, sampeyan eling-eling. Mula redaksine hadis ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Mula wong mati ki kudune seneng mergo panen. Yo sampean dadi wong tani seneng panen apa seneng nandur? Mati. Sampeyan nek ning donya mek kon wiritan, kon salat, kon deres Quran. Tapi lek wis mati sampean digaji apa sing kok lakoni ning donya? Beliau berdua hari ini bahagia, Pak. Mula Kanjeng Nabi dawuh al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Mergo wong lek wis mati dikei bayaran cara wong nyambut gawe. Lek ngene iki awake dhewe mek kon ngamal tok, Pak. Iki lho. Mula walal akhiratu khairul laka minal Quran wis koyo ngono lho. Ngono awake dhewe mati ki wedi to. Mati ki panen. Panen. Sama ning donya mek kon melu apa ki jenenge khususi lek mati mati ya yu ya lho piye to iki alam kubur iki penak lho Pak sampean saiki tuku lemah ning pinggir dalan lho larang sak ru pira sak meter pira ning alam kubur gratis. Jadi donya ki panggenan ngamal, akhirat panggenan piwales, Pak. Sama aja njaluk diwales ning donya gak ketemu. Niki perlu tak aturi jenengan ben awake dhewe ora putus asa karo ibadah. Aja kok gathukne karo ekonomi, aku melu toreko kok panggah melarat. Melu toreko kesangu mati. Mula ibadah ora kangge saiki yo, deling-eling kangge sok. Sok kangge sampean iki lek melu tarekah ditakoni yu kok melu tarekah lho olehmu apa jawaben sok pek suruh gep jamaah olehmu apa pek sregep deres Quran olehmu apa oleh bojomu takon Bu sing ngaji sapa Pak Lukman apa judule uang lek ora iman karo sok moh ibadah Pak. Mula Quran dawuhe alladzina yu'minuna bil ghaib ya kuwi wong-wong sing iman karo barang gaib ora ketok sok kuwi lho lagi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun lek wis iman karo sok baru gelem salat baru gelem sedekah baru gelem infak Pak mergo lek diitung ning donya wong infak rugi tapi sok enggak Pak. Mula ora eneng critane masjid ki azan royokan iki ora eneng. Lah nyapa? Mergo azan ki ning donya nak oleh apa. Tapi lek Pak Camat kedom beras miskin sing sugih lho melu antri, Pak. Lha nyapa kok azan gak royokan? Mergo azan ki ning donya ndak oleh apa-apa. Tapi lek sampean iman karo sok khamsatun wajabat lahumul jannah dawuh Nabi. Enek wong 5 yang dipastikan masuk surga, direkom ditandatangani karo Kanjeng Nabi. Salah satunya adalah waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Niku digaransi mesti mlebu swarga, tapi sok. Tapi mula sampeyan ning donya ora ndaki-ndaki, Pak. Sampeyan dadi tukang adzan dijamin mesti mlebu swarga, Pak. Tapi sak salate lho ya. Aja adzan tok. Engko adzan bar kliti-kliti lho. Kok gak jamaah, Bro? Jare Pak Lukman kon adzan tok, wah pekok kowe iki. Lho sampean ngaji ngeten iki rumangsane sampean titik. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian, banallahu baitan fil jannah min yaqutin hamra alau arbauna baban. Sapa yang gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah dibangunne omah ning swarga sangka yakut merah sing duweni lawang 40 tapi gak saiki tapi
Wes, dodomu mulai saiki Pak, yakinono bahwa kita akan kembali ke hadirat Allah. Pesta ini pasti berakhir, Pak. Lah modale awake dhewe iso lek kembali ning Allah iki mek sitok ibadah. Yes. Jadi sampean melu tarekah ora kangge saiki tapi kangge nah apa ya so wis ta lek ora iman karo sok wis emoh Pak, emoh wong ibadah. Mula nyapa ta awake dhewe iki urusan donya karo urusan ibadah. Kok semangatan urusan donya ya? Sampeyan delok. Wis ta ora kiai ora santri, lek urusan donya karo ibadah. Kok semangatan urusan donya? Menungso lek urusan donya ndek prinsip telu siji aja sampai kalah. Di omah aja kalah, di mobil aja kalah, duwe jabatan aja kalah, duwe sawah aja kalah, duwe gelang kalung aja kalah karo kancane dulure tanggane, duwe klambi aja kalah. Yu jilbabmu apa ki mereke Robani, tekku lho Robina. Ora gelem kalah. Yu aku tas tuku lemari S1 pintu, tekku 2 pintu larang tekku. Kono nyat, larang tekku 3 pintu. Kono larang tekku ndak enek pintune. Kenapa? Kiai mengke diumumkan wonten kotak amal mubeng buat torekoh. Kotak amal ki ya ora kangge saiki, kangge yo engko nek kotak mubeng. Sampeyan iki lek duwe tangga sugih karo melarat, kok sugih karo melarat. Loman karo cetil, duwe tangga seneng sing loman apa sing cetil? Sampeyan nek duwe tangga loman karo cetil seneng sing loman mergo jenengan cetil. Wong iki lek cetil senengane duwe tangga. Wong iki lek duwe tangga loman, sampean nek sedekah ngene tanggamu sing loman, kuwi sampean oleh ganjaran pertama. Nomor loro dijoli mergo tanggamu. Lho, lek sampean duwe tangga cetil, siji lek sampean sedekah ganjaran, nomor loro ora sampean eling-eling lek ora dijoli sing ijoli Gusti. Ngono lho. Lah Allah iki lek ijoli luwih akeh mergo Allah ora butuh. Sampeyan iki lho titip jagung sitok ning lemah lho Allah lek ngijoli pirang atus jagung. Cek dikai janggel. Cek dikai tebon. Cek dikai kelobot, cek dikai rambut. Iki lho Gusti Allah lek ngijoli. Tanggoku ki winginane panen pari sak ton, tak takoni winihe pira gangsal kilo. Gangsal kilo lho Allah lek ngijoli sak. Sampeyan iki lek sedekah aja butuh dijoli. Wis. Aja golek dijoli, lek dijoli mek titik. Tapi lek sing dijoli Allah, aku ngajirine sumpah lan njaluk sangu, pira lek nyangoni. Tapi aku njaluk engko disangoni Gusti. Wis ora usah kok sangoni, ben disangoni Allah. Tenan tapi lek kok undang neh ranyang aku. Wis niku engko lek nek kotak mubeng sampeyan iseni. Nggih. Mergo kuwi engko karo tarekah gak diijoli. Lek gak dijoli sing ijoli Gusti. Wis engko lebonono sing akeh, sing gak nggo dhuwit tulung gelang karo cincine lebokno. Pun. Sakniki napa mengke Mas? Sakniki. Lho kok sok. Awakmu sedekah iki lho oleh esuk. Kok sedekah esuk? Kuwi bojone sapa kuwi? Bojone sapa kuwi? Pak, jangan mulai sih. Ayo Mas, monggo Mas kersane dibarengi karo selawatan, monggo Mas. Monggo enggal-enggal pun dalu niki.
عليك أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك أحمد يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك يا عون الوريد سلام عليك يا عون الوريد سلام عليك أحمد يا حبيبي يا حبيبي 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 سلام عليك يا عون الوريد سلام عليك يا عون الوريد سلام عليك بالقرآن سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك زيادة بالقرآن سلام عليك من عند الرحمن سلام سلام عليك كتاب القرآن سلام عليك أحمد يا حبيبي يا حبيبي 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 سلام عليك يا عون الوريد سلام عليك يا عون الوريد سلام عليك. Pun mugi-mugi dipun bales dening Allah, amin ya rabbal. Pun kula terus nih. Mula manusa niku lek urusan donya niku ndek prinsip telu. Siji ojo sampai kalah. Di omah ojo kalah, di mobil ojo kalah, duwe klambi ojo kalah. Tapi mbosok urusan akhirat prinsip ini ndak dipakai. Roh tanggane sregep jamaah iki mek domblong. Kok ora yo lek budalmu bar azan, aku ojo sampai kalah sadurunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah domblong. Yo lek kowe sregep poso Senin Kamis, aku ojo sampai kalah awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasyu'a, Asyura, Arafah, Tarwiyah, aku kudu poso. Manusa ki lek urusan donya ndek prinsip ojo sampai kalah. Tapi mbosok urusan ibadah prinsip ojo sampai kalah iki dibuang di pantai selatan. Nomor loro, manusia ki urusan bondo donya ndek prinsip apa? Selalu ingin tambah.
Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Dewe omah nang Ponorogo, tuku nang Trenggalek tuku nang Tulungagung tuku nang Kediri. Duwe warung laris nang Jambon, buka cabang nang Ponorogo buka cabang nang Madiun. Nggih, mulai nek Indomaret kono enek. Ya ngono ki manusa kena urusan donya, pengen tambah. Sampai nuwun sewu Pak, staf ahli, pegawai negeri ki lho. Jenenge setahun 12 wulan digaji ping 12 lho, yo njaluk gaji ke-13. Duh, ini manusiawi. Wis dikai gaji ke-13 lho njaluk neh ke-4. Padahal ora eneng bulan ke-13, bulan 14 sih gak eneng. Tapi digaji. Lho jenenge lurah lho dikai jabatan 6 tahun lho ya demo. Njaluk tambah 2 tahun. Ya ngono ki manusa iki lek urusan donya selalu ingin tapi mbosok urusan akhirat gak. Sing gak tahu tahajudan kok nambah tahajudan ya ora tenang. Sing ra melu toreko kok pengen melu toreko ben gabung ulama ya ndak. Sing ra iso maca Quran kok terus gumregah pengen iso maca Quran ya ndak. Walah yo dadi wong Islam ora iso maca Quran. Ayo to yo ning masjid dibentuk TK, apa kuwi taman kawak-kawak. Ayo wong tuwek-tuwek dilumpukne dijak belajar ngaji Quran. Wong dawuh Kanjeng Nabi wong ngaji ki gak enek telate. Engko matur ning ngene ketua NU kon golekne ustad pendak malam Rebo bar maghrib sampai ngisak belajar ngaji Quran. Ya Allah dah dimulyani. Bar maghrib buanten urok ro tak kasroh diwaos jemblem. Jadi awake dhewe lek urusan donya pengen tambah, tapi lek urusan ibadah gak pengen tambah. Mula sampean tingali sing jamaah ning masjid lak panggah kuwi. Wedok iki ya papat yutun yujah yusri yujem ya wis kuwi ora tambah-tambah. Tapi lek donya ora kiai ora santri tambah. Nomor 3. Urusan donya manusa ki prinsip apa? Selalu betah. Jenenge nang sawah lho budal peteng mulih peteng lho ya betah. Lho ya jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi ki lho betah. Jenenge omahe Jambon lho dinas ning Tulungagung lho ben dina nyang ki ya betah. Ya Allah jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam kudu ngising dimpet. Awake dhewe urusan donya betah masyaallah. Tapi mbosok urusan ibadah gak ndek betah. Walah dijak ngaji ngono yo wis do akeh sing mulih lek. Lek ora betah lek. Paling suwi yo sak jam seprapat lah. Lho nggih yo ngene urusan ibadah gak betah. Lungguh wis miring ngiwa, miring nengen. Slonjor atekuk, slonjor atekuk. Iya ora betah. Urusan donya betah, urusan ibadah deres Quran 5 menit diucap ora betah. Dijak khususi wis molet. Ya wis pancen urusan ibadah ngono kuwi ra betahne. Mulai nek kiai kok ngimami tarawih kok kalem, ora payu Pak ning NU. Lho ngimami tarawih Bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume bar. Lha nyapa lho NU ki lho tarawih 23 sak witire, Pak. Dulur lanange awake dhewe Muhammadiyah ki mek 11 sak witire. Cara kono kalem memper. Lah awake dhewe 23. Mula kiai NU lek tarawih cepet karena apa? Wong NU ki sadar ibadah ki ra betahne. Rasulullah pernah menegur sahabat, lu bar Fatihah kok maca surat Al-Baqarah kok. Ditukani karo Kanjeng Nabi. Kowe iki piye to ibadah ki ra betahne. Wis selak enek sing ning pasar, selak nyusoni anake, selak ngeterne sekolah. Rasulullah enggak pernah marah ketika imam membaca Fatihah, setelah itu qul huwallahu ahad, Pak. Pancen ibadah ki ra betahne. Anek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga dawa. Kok sing mburi lak bengok amoy. Berkata telah diteli ya amoy.
Nuwun sewu Kiai, nuwun sewu. Kula ni maca Ihya mboten sengaja. Ngapunten, gak usah tersinggung. Imam Ghazali ki dawuh, lek enek wong donga kok dawa, kuwi ketok bodhone dah Imam Ghazali. Mula kiai-kiai kula teng pondok Jampes tak eling-eling gak enek sing dawa lek donga. Lho pancen yo ibadah ki nak metahne ngene yo. Lho nggih. Enek kiai lek ngimami tahlil sawi dawa. Adik kiai ne teko ni keri. Jamaah wis teko, gedake kondang lek ngimami dawa, mesti teko ni keri. Jamaah sing teko dhisik lho kiai ne teko lho kok mbacine padha. Mudyar dhek teko iki lho. Wis mari jam pira iki yo. Lho, pancen urusan ibadah kok iki ora betah, tapi lek urusan bondo donya jenenge ning Jambon iki lho Agustusan enek lomba gerak jalan 10 kilo ki lho ya teko finish kuat. Omahe karo masjid mek 10 jangkah ya ora tau nyang. Iya apa ora? Loh, aku gak nglarang mlebu gerak jalan, tapi lek gerak jalan 10 kilo kuat, kudune melu tarekah ya. Jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Dadi karo Allah ki jujur. Jenenge melu karnaval lho, macak manten yo. Gek rok iki copet, lek nglaku nek kenduk. 7 kilo keliru teko finish. Omahe karo masjid mek 7 jangkah iki ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Ujane menstruasi apa mencret iki. Loh, aku gak ngelarang sampean melu karnaval, melu gerak jalan. Tapi lek karnaval kuat, gerak jalan kuat, jamaah ya kudu. Awake dhewe ya sing ngene iki lek urusan donya kok semangat. Mosok urusan ibadah gak duwe semangat kok. Apa jawabane? Krana urusan donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar. Kuwi lho penyebabe, Pak. Napa sampean ning sawah budal petang mulih petang betah? Mergo sampean nandur pari saiki sampean panen. Napa sampean buka toko betah mulai isuk sampai bengi? Mergo sampean buka toko saiki nek wong tuku, saiki sampean oleh bati. Omahe Jambon dines ning Trenggalek bendina nyang, nyapa kok betah dadi pegawe saiki sampean bayaran, Pak. Tapi lek ibadah sampean karo Allah kon tandang saiki, Allah lek bayar iki lho butuh iman iki lho, Pak. Jenenge diundang genduren lho udan deres campur bedek 7 kilo ki lho ya nyang. Omahe karo masjid mek 7 jangkah gremes ki lho ya ora nyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate wis wong lek gak iman karo akhirat abot nglakoni ibadah, Pak. Wis kok wong lek ora kenal mati wis abot. Mergo ibadah awake dhewe iki diwehne lek wis mati. Ora diwehne saiki, ora dibayar saiki. Enek sing batin, oh alah jane anu Pak Lukman, sing penake ibadah kon bayar saiki. Ben wong-wong semangat tak usulne ning malaikat angsal usulan king Ponorogo ibadah kan bayar saiki. Lah nyapa kersane semangat koyok nyambut gawe. Oh ya wis tak matur Allah. Gusti, nyapa malaikat enten usulan king Ponorogo ibadah kan bayar saiki. Wong ngono nggih. Lho lek dibayar saiki donya ya mandekno malaikat. Mila Gusti, wis saiki sitoke tak bayar saiki salat. Umumno sapa sing gelem salat, bar salat tak bayar kontan ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Ngoten Gusti, umumno akhire jam 12 bengi malaikat umumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah mulai benjing sak teruse warga Ponorogo ingkang purun salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten yotor 100.000. Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng Pak, isuk budal nang masjid jamaah subuh. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam, buka sajadah, lha kok oleh duit 100.000 tenan. Bareng ngono salat sunnah fajar qobliyah subuh 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bareng ngono subuhan dikomati salam 2 rakaat buka sajadah oleh 100.000 neh. Sampeyan subuhan tok yo mulih nggo dhuwit 300, bapake cacah 300, wong loro 600, kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dir ning sawah ra kere salate oleh dhuwit tok. Lurah Blembem mengundurkan diri.
Nyapa Pak Lurah mengundurkan diri ora kiri aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Lek ibadahmu dibayar saiki, tentara leren, polisi leren, staf ahli bupati leren, tenan, pedagang leren, polisi leren, tentara leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong meksa. Mula salat murah dibayar saiki dibayar stuk, mergo lek dibayar saiki donya mandeg jegrek sampai penceramah leren. Wingi diundang ning Jambon ora nyang, lek panitia lali ra cair. Karuan salate oleh Jadi nomor 1 ibadah gak dibayar saiki, lek dibayar saiki donya mandeg. Sing nomor 2 nyapa gak dibayar saiki, mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe nggon, ora duwe tempat kok deleh endi. Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok wis. Cara pendak Jumatan bojomu mulih nggo unta sitok, sesasi 4, 10 sasi 40, kok deleh endi? Kok deleh endi? Anu Pak Lukman titipne tanggane rungokno tanggamu untane ya akeh. Didol Pak Lukman sing nuku sapa kabeh duwe. Dibeleh Pak Lukman sing mangan sapa kabeh duwe. Kok ngengkel kon bayar saiki. Iso sampean gara-gara dibayar saiki sampean mlaku bingung golek dalan mergo sak dawane dalan letong tok. Ngene iki lek ra digenahne karepe ibadah ya ora gelem. Kon melu tarekah ra gelem. Mula ra dibayar saiki lek dibayar saiki gak duwe nggen yo. Kok deleh endi? Kok ngeyel kon bayar saiki. Mula dibayar sok. Mula sing sregep Jumatan sabaro. Karo Allah wis disiapi alam jenenge akhirat. Ning kono sampean wis disiapne. Apa unta sak kandange, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, tapi ora saiki tapi lek dibayar saiki ra duwe nggen. Iso lek dibayar saiki nemben dina tukaran sing lanang karo sing wedok. Lah piye pendak arep Jumatan ditakoni, arep ning dia Jumatan ora sah budal. Lah nyapa golek suket angel. Sing nimpale tong rae. Ngene iki ra digenah ngene kon melu tarekah ya akeh. Yuk melu tarekah kangge. Mula tarekahmu kuwi ora dibayar saiki, lek dibayar saiki ra duwe. Mula ning donya sabar. Wis saiki kabeh kulino maca WhatsApp. Sering enek hadis munine ngene, sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Niku ganjarane sak pira? Khairum minad dunya wa ma fiha. Ganjarane luweh apik, luweh akeh tinimbang donya sak isine. Lek dibayar saiki kok nyeleh. Wis genah. Kan kadang tuh orang kaya itu orang yang mau melakukan 2 sholat sebelum subuh, sholat fajar itu pahalanya lebih baik daripada dunia seisinya. Mula gak dibayar nyaiki, mergo nek dibayar nyaiki gak duwe. Nah apa ya? Nah ya. Wes sregep ibadah ora kangge saiki tapi kangge aja njaluk saiki mergo lek dibayar saiki donya mandeg, lek dibayar saiki gak duwe. Sampeyan mireng Pak, teng Malang ada pengusaha kaya raya ahli sedekah. Duwe pabrik jenenge Sayap Emas apa-apa. Kuwi sapa wonge gelem tarawih nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Lah nyapa? Lah masjid musala anding entek kok. Lah kabeh do rono kok. Lah mulih disangoni 50.000. Wong kula sing Blitar meh rombongan rono. Lho akhirnya Pak staf ahli diberhentikan karo polisi karena apa? Mengganggu ketertiban umum. Kuwi dibayar 50.000 lho geger. Nah apa ya? Wes melu tarekah ora kangge saiki tapi kangge dunya kok belani wis kok ngene iki lho Pak. Wong ora ibadah belani dunya, wong dunya iki duduk panggenan ayem. Ad-dunya daru ta'abbal anak, dunya ki panggenane kangelan, dunya ki panggenane masalah. Aja nemen-nemen lek belani. Ayem iki panggene nang swarga.
Mula Kanjeng Nabi lek ndongakne manten mboten nate bahagia. Karena apa? Dunia itu bukan tempat bahagia. Kanjeng Nabi lek ndongakne manten itu barokah, Pak. Barokah itu bukan bahagia, barokah kita tambah apik. Lah nyapa gak didongakne bahagia? Mergo donya duduk panganan bahagia ngeten lho maksud kula. Enek wong belani donya sampai rang ibadah. Lho lek donya iso ndadekne sampean bahagia, sampean uber. Wong direwangi kaya ngono ki donya ya mek panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Lho wong kakean duit iki masalah lho. Duwe mobil loro karo mobil telu, masalahnya gede mobil. Duwe motor siji karo motor 5, masalahnya gede motor. Wong iso tambah bondone tambah masalahe. Urung rabi bingung, jadi lek rabi ayem, rabi tenan ayem, kemeng. Mbah so rabi ki sing wedok jaluk anir norno. Ya Allah, rabi 7 sasi ki sing lanang kuru. Lah kok 10 sasi mah. Donya iki kaya ngene iki lho. Ora ndek anak bingung, jadi lek ndek anak ayem, duwe anak tenan ayem. Anak enak kali kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh, dino-dino mek glegeken yo ngene iki donya iki yo. Mula wong Ponorogo nembungne urip ning donya iki sawang sih kaya godhong suruh lho yo, siji kok sawang halus, siji kok sawang kasar, lek kok geget padha pahite. Ora usah gampang iri karo tanggamu sing tumpakane pajero. Kuwi duduk wong ayem, Kang. Kuwi wong kemeng. Sampeyan tak critani kowe iki nyawang tanggamu rumangsamu ayem. Demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Urip ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperni kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tak nggih dicekel digo mulih nang Jambon gak oleh. Mari dioperne diuber neh. Lah lek kok uber nyapa mau kok operne. Maksudku ngene lho, Pak. Lho lek sampean ning donya orang ibadah ayem, ora sah ibadah sampean. Lho nyatane orang ibadah ku ning donya ya ndek masalah. Lah lek ning donya orang ibadah duwe masalah, sok lek wis mati masalah neng. Lah lek awake dhewe ning donya sregep ibadah, iya duwe masalah, tapi lek wis mati insyaallah gak duwe mas. Ngono lho maksudku ki. Ning donya orang ibadah masalah, mati masalah neng. Lah terus kapan nemu ayem kuwi lho. Lah lek ning donya sregep ibadah, tetep kita punya masalah, Pak. Tapi insya Allah kita setelah meninggalkan dunia ini tidak punya masalah. Jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar, dan sebentar ini penuh masalah. Aku sing mesakne neh iki lek enek wong melarat gak salat, terus ayeme iki lho kapan? Ning donya golek mangane bingung ra salat. Melarat gak salat, terus ayemmu ki lho kapan? Kok sok wong ra salat kok. Sok yo jeleput kuwi. Aja nemen-nemen milari donya. Ayo ibadah. Aku sing salut ki lek ning Ponorogo enek wong sugih tumpakane pajero, tumpakane kemre. Jamaah gak tau pedhot. Tiap hari sak jus. Jumatan iki budale jam 09.00. Wes ning donya sugih sregep ngibadah, ning donya donyane akeh, ning akhirat ngamale ya sing melas ki melarat gak nyolat. Terus ayemmu kapan? Tanggamu sing gak salat ku sesuk bengok ana melarat gak nyolat. Terus ayemmu kapan? Golek tanggamu nguber mluwah iki kok. Yo enek to sing melarat gak salat iki. Lha nyapa pancen sarunge melorot tok. Modelmu kok batin kok benakne sarung lah melorot tok. Lho tenan. Melarat gak salat terus ayemmu
Iki sing melarat gak sholat batin, cangkemmu ngomong apa? Lho lek awake dhewe melarat sregep ngibadah, iya ning donya melarat, ning insyaallah ning akhirat wis ning donya melarat gak sholat, donya melarat, akhirat melarat gak sholat terus ayemu. Sapa muni sok? Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne, intine ayo awake dhewe terus beribadah. Ibadah tidak untuk hari ini tapi ibadah untuk hari wis bene awake dhewe ibadah ning donya pancen gak oleh apa-apa. Pancen ibadah ki karo Allah diwehne sok lek ning akhirat. Yang ketiga, kalau kita bicara haul berarti kita bicara prestasi. Niki mboten kula terusne, Pak. Karena wong sing dikholi itu orang yang punya nyapa kok dikholi Mbah Lu pancen punya prestasi, mursyid tarekah kok. Mana lho, iki lek tak critakne dawa iki apik. Apik iki timbang mau. Lho tapi wis bengi kok. Lho, apik iki. Dadi lek ngomongne tarekah, ngomongne khaul, satu bicara ulama, yang kedua bicara kematian, yang ketiga bicara prestasi. Sing nomor 3 iki apik. Lho tapi wis bengi kok. Piye apa ngono sok ben ngundang neh ngono ya. Pun niki ingkang saged kula aturne mugi-mugi barokah pengaosan, barokah khaul, sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebehaken saking pandemi, menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras, sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri salih salihah, mugi-mugi sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi ya Allah sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khasah dzurriyyahipun sedaya piantun hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khasah dzurriyyahipun keluarga besar Tarekah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnatil dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Suwaya kemawon mulai awal hingga akhir, usul khosah panitia, Gusjen, pejabat pemerintah, sedaya kemawon menawi wonten atur kirang saya agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.